Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kan apa ini? Qari'u iqtarabat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Qari'u iqtarabat utawi wong kang maca surat iqtarabat sa'ah. Iku tud'a etu sama. Iku tud'a disebut sapa kori ing ini ikutut a disebut fitaurat ing dalam kitab Taurat sopal mubayyi dotu wong kang putih tubayyi dukang mutehake sapa apa yaktarabats wajah sahibiha ing wajahe kang duweni iqtarabat yaumal taswaddu ing dalem dinane ireng opal wujuh pira-pira raine semoco iqtarabatisah nang dina kiamat dadi ora ireng rupane tapi putih. Haba parongan Ibnu Abbas ini qori ul hadidi utawi wong kang maca surat al hadid wa idza waqa'at lan surat idza waqa'at Al-Qadir Warrahman ulan surat Ar-Rahman iku yud'a disebut sapa qari fi malakutis samawati ing dalem pira-pira kerajaane langit wal ardilan bumi sakinal firdausi ing wong kang manggon swarga firdaus abangan Fatimah qari'u alha kumutakathurun tabi wong kang maca alaha kumutakatsur alaha kum nungkolake ing sira kabeh apa takatsuru ngumpulke bondo utawa berlomba kekayaan harta iku yud'a disebut sapa qari fi malakuti muadi syukri ing dalem kerajaane wong kang netepake syukur parongan Asma binti Umaisin qoribu nyedha'a sira kabeh wa
wasadidu lan nejo bener sira kabeh fafi kullima mongko iku ing dalem kabeh perkara yusa bukang dikenane musibah yusa bukang dikenane musibah bi kelawan ma sopal muslimu wong kang Islam kafaratun utawi kafaroh kafaroh dendong hatta nakbata hingga musibah hatta nakbata hingga musibah yung kabuha kang disusake apa muslim ing nakbah yung kabuha kang disusake sapa muslim ing nakbah wasau katalan duri atau ri yusa kuha kang dikenani duri sapa man yusa kuha kang dikenani duri atau ditimpa duri sapa man ing saukah amin mim tangan api warara kodiyani finar kodiyani utai wong kang ngukumi ing perkarane menungso ini kodiyani utai wong kang ngukumi ing para menungso sengsa tukang mutusi kodiyani utai wong kang ngukumi ing para menungso iku finari ing dalam neraka wakodin langkang mutusi menungso iku fil janati ing dalam swarga wakodin langkang mutusi perkara perkara menungso fil janati ing dalam swarga sing loro neraka sing sijin suwarga kodin siji wong kang mutusi arofa kang ngerti sapa kodin alhaqqa ing barang kang bener fakodo mongko mutusi sapa kodin pi kelawan hakla fahuwa mongko utawi kodin iku fil janati ing dalam swarga wakodin lan wong kang mutusi arofa kang ngerti sapa kodin alhaqqa ing barang kang bener fajaro mongko nyeleweng sapa kodin ngerti barang bener neng nyeleweng muta'amidan hale wong kang jarak muta'amidan hale wong kang jarak ngerti barang bener nyeleweng au kodo utawa mutusi sapa kodin
bighairi ilmin kelawan tanpa dasar pengetahuan. Fahuma mongko utawi kodin arafal haq fahuma mongko te kodin arafal haq lan kodin biwiri ilmin fahuma mongko te kodin arafal haq lan kodin sing kodo bigoeri ilmin kufinari ing dalam neraka kah ngan bureda koti usi dari yusawibullahu rasau finnar koti usi dari ute wong kang motong pohon bidara ing padang pasir koti usid ri utawi wong kang motong pohon bidara ing padang pasir iku yusawibu ayudhilunar iku yusawi bu ngelebo aking sapa Allahu Allah rasau ing kepalane kotiu pinari ing dalam neraka akok ngan Muawiyah bin Haidah kala ngendika sapa Allah taala ya bana adamai anak adam adam kuwi menungso kuwi la takjis aja ngapeske sira la takjis aja ngapeske sira ngan arba'i rokatin saking patang rekangat fi awalina hari ing dalam kawitane rino atau kawitane awan akfika mongko nyukupi sapa ing sirin sirong akfika mongko nyukupi sapa ing sirin sirong akhirau ing akhire awalin nahar dongan Asyara mai hadis Amin. Kolang dika sapa Allah taala ya bena Adam anak Adam ngerana Adam yang menungso sali salato siro sali salata syariah Gusti Allah ngomong sawelang kolang juga sepallah ta'ala ya bena adami menungso sali salata sapa siro li krono ingsun Allah ngono li krono ingsun Allah arba rokaatin kelawan patang rekangat min awalin nahari saking kawitane rino akfika mongko nyukupi sapa ingsun ing sira akhirau ing akhire awalin nahar
qala ngendika sapa Allah taala Allah taala ini sak temene ingsun wal jinulan jenis jin wal ingsulan jenis menungso finabain iku ing dalem perkara ngadimin kang gedhe finabain fil amri wasani finabain ing dalem perkara ngadimin kang agung akhluku gawe sapa ingsun wayung abadulan di abdi utawa di kemawulani sapa wairi liyane ingsun wayu badulan di bekteni sapa wairi liyane ingsun wa arzuku wa iskaru wairi wa arzuku lan paring rezeki sapa ingsun wayuskar lan disyukuri sapa weri liyane ingsun hakim abang nabi tarta kolang diga sapa Allah taala man utawi sapa wonge iku lam yardo ora lega, ora rido sapa man biqodoi kelawan pesti ingsun siapa orang yang hatinya tidak rela dengan kodoku walam yasbir lan ora sabar uta ora tahan uji walam yas bila ora tahan uji sapa man ala balai ing ngatasi bala ingsun utawa bencana ingsun falyal tamis mongko becik golek sapa man falyal tamis mongko becik golek atau mencari sapa man amar tahdid Rabban ing Tuhan siwaya kang saliyane ingsun Allah kala ngendika sapa Allah taala Allah taala man lam yardo biqodo iman utai sapani wong iku lam yardo ora rido ora seneng ora lego sapa man biqodo i kelawan kepastian ingsun utawa kelawan pasti ingsun waqodari lan tegese pasti ingsun kodok karo kodar ing padha ning ora padha wa kodalan pasti ingsun falyal tamis semangka becik ngalapo tuwa goleko sapa man robban ing Tuhan weri kang sakliyane ingsun kala ngendika sapa Allah taala Allah taala asyamu junnatun asyamu utai puasa iku junnatun pangreksa utawa tameng iku junnatun pangreksa utawa tameng tutup
yastajinu kang gawe tutup utawa gawe aling-aling biha kalawan junah ora janah junah sapa abdu kawula utawa menungso minanari saking neraka wa huwa utawi siam iku li kedue ingsun ingsun Allah wana utawi ingsun wana hale utawi ingsun ingsun Allah iku ajazi bakal mbales sapa ingsun iku ajazi bakal mbales sapa ingsun bihi kelawan siam kolang dika sapa Allah taala Allah taala kullu amal ibni adama utawi kabeh ngamali ibnu adam ikelahu tetep kedue ibnu adam illa siyama kejaba poso fa inna mongko satemene siyam fa inna mongko satemene siyam iku li kedue ingsun Allah wa ana utai ingsun iku ajzi balas apa ingsun bihi kelawan siam wasiamu utawi poso iku junnatun tameng wa idza kana lan nalika ana apa yaum saumi hadikum dinane posone salah swijira kabeh wa idza kana nalika ana apa yaum saumi hadikum dinane posone sajira kabeh pala yarfus pitasri sitfa mongko aja ngasi guneman ala pala yarfus mongko aja ngasi guneman ala utawa aja ngasi ngomong ala sopahat walayas khabe lan ojo ojo ngasi bertengkar sepahat wa in satahu Bismillahirrahmanirrahim. Wa in satana senajan mencaci maki ing ahad. Wa in satana senajan mencaci maki ing ahad sapa ahadun wong swiji auqa talahu uta karep mateni. Auqa talahu uta karep mateni sapa ahad ing ahadukum ing ahadun faliyakul mongko ndaklah ngucap faliyakul mongko ndaklah ngucap sepahat ini imru'un so'imun ini saat temen ingsun
iku imru'un wong. Iku imru'un wong so imun kang poso sapa imru'un. Walladhi demidat nafsu Muhammadin kang utawi pribadine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku biadi ana ing kekuasaane Allahi. La khulufu famis saimi yakti utawi gandane badhege cangkeme wong kang poso. Iku abaya bul luwih wangi utawa luwih harum indallahi mungguh Allah utawa mungguh ngersani Allah inda malaikatillahi. Iku adiyabu luwe wangi ngindalian mungwe Gusti Allah mirihil miski katimbang gandane minyak misik. Walisa imilan iku kedue wong kang poso farhatani utawi ana bungah loro utawa seneng loro. Yaqrahuma kang bunga yaqrahuma kang bunga seposo ing farhatani ida aftara siji nalika buka sapa ahad seposo ing ahad. Ida aftara nalika buka sapa saim pariha mongko bunga sapa saim bifir barihi kelawan bukae saim ingin dal gurup wa ida laki alan nalika ketemu sapa saim rabbau ing pangerane saim fariha mongko bunga sapa saim bisa mi kelan puasane saim iqtarabat tut'a fitarat al-mubayidah tubayidu wajah sahibiha yawm al-qiyamah yawm ataswat rujuh. Orang yang membaca surat iqtarabat iqtarabati sa'ah yang membaca surat iqtarabatis sa'ah itu disebut-sebut dalam kitab Taurat
Orang yang memutihkan wajahnya, orang yang memutihkan wajah yang membacanya, di hari wajah-wajah pada hitam. Maksudnya gue semoco iqtar bati sa'akwi nang kitab Torah disebut bakal mutih kirai besok nang dino kiamat. Gue maksudnya ya mata suatu wujuh gue nang dino kiamat nang wong-wong kirai ini do ireng. Lah nek wong sing ngutamake moco iqtar bati sa'ani ku so nang akhirati nang dino kiamat ini ora raine ireng ke ora mencorong bersinar ngono karepe. Qari'ul hadid wa idza waqat warrahman tutafi malakutis samad wal ard sakil firdaus. Orang yang membaca surat Al-Hadid surat idza waqa'at surat Ar-Rahman dan surat Ar-Rahman itu disebut-sebut di kerajaan langit dan bumi. Oleh orang penghuni surga Firdaus. Qari'u alhaakumuttakatsur yud'a fil malakuti mu'adis syukrin. Orang yang membaca surat alhaakumuttakatsur itu disebut di kerajaannya orang yang melaksanakan syukur atau orang yang melakukan kesyukuran. Qaribu wasadditu fa fi kulli ma yusabu bil muslim kafal mahatan nama qadiyani finnar wa qadini fil jannah. Ada seorang penegak hukum dua masuk neraka. Dan satu penegak hukum masuk surga. Qadin arafal haqa faqadha bi fawabil jannah. Seorang penegak hukum yang masuk surga adalah orang yang mengerti barang hak lo, orang yang mengerti barang atau penegak hukum mengerti barang hak. Seorang penegak hukum mengerti barang hak, kemudian
ia mutus dengan hak tersebut. Maka ia masuk surga. Yang masuk surga itu yo ngerti barang bener, limutusi yo nganggu barang sing bener. Iki penegak hukum sing mlebu swarga. Sing loro aku. Nomor dua, Qadin Arafal Haq Fajaro. Seorang penegak hukum yang mengerti barang benar. Seorang penegak hukum yang mengerti barang hak atau barang benar. Kemudian ia nyeleweng. Kemudian ia nyeleweng dengan sengaja. Oh. Itu masuk neraka. Dua, tiga, atau seorang penegak hukum tanpa make dasar pengetahuan. Maka keduanya masuk neraka. Sing pisan ngerti barang bener, nanging ngelik ngukumi orang nganggu barang bener nyeleweng. Asing nama loro lek ngukumi orang nganggu dasar ngelmu, tanpa ngelmu ngukumi. Jadi penegak hukum ki ana warna telu, siji swarga, loro telu neraka. Lek swarga ki mergo napa? Ngerti barang hak dan memutuskan hukum dengan hak, dengan kebenaran. Ana sing nang neraka niku mergo ngerti barang hak tapi nyeleweng. Sengaja nyeleweng. Nah niki atau limutusi mau bukan karena dasar pengetahuan. Ini semuanya di nomor 1, 2, 3 ini neraka semua. Penegak hukum ku yo sing ngelaksanake hukum masuk kepolisian, kejaksaan, seorang alim, itu seorang alim juga penegak hukum. Nah, salah li ngukumi iki bisa neraka. Qadil Sidri apa ning malah sori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.